Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimakumullah nafa'ana 'ulumihi Fitaraini amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min amsalihim lan iku sangking pira-pira padane utawa contone wong Arab contone wong Arab antarida yento tumeka sira antarita utawi oleh tumeka sira utawi oleh yento tumeka sira almaa ing banyu bimain kelawan banyu iku akyasu wong kang limpat almaa ing banyu bimain kelawan gawa banyu iku akyasu wong kang limpat yaknuna negesi sapa wong Arab bidzalika kelawan mengkono contoh ayak khuda yen to ngalap to ngambil sapa rajulu wong lanang al amra ing perkara bil hazmi kelawan mantep wal wasqati lan kumandel wa min dzalika lan iku saking mengkono amsal qaluhum utawi dawe wong Arab rupane ishtar tuku sira linafsika krana awak sira walisuki lan krana pasar yuriduna karep kabeh bidzalika kelawan mengkono ishtar ayak khuda yen to ngambil sapa almar'u wong suci alhaitota ing sifat ati-ati linafsihi maring awak dhewene mar'u qoblal ikdami dalam sadurunge maju alal amali ngatasé megahe wa ayastasyira lan yenta musyawarah sira wa ayastasyira lan yenta musyawarah sapa mar'u man ing wong yasiku kang kumandel to percaya sapa mar'u bihim kelawan man yursyiduhu supaya nuduhne sapa man ing mar'u ilama maring barang fihi kang iku ing dalem al khairu tae bagus. Contoh-contoh daripada kalam-kalam tawakal atau pasrah diri kepada Allah selain yang sudah kita ketahui tentang hadis Nabi yaitu ursilu naqati wa tawakkalu. Di antaranya yang lain selain itu, kalau yang sudah akan kita lihat itu sebagaimana ada orang laporan, Nabi, aku telah melepas untaku dan aku pasrah. Kemudian Nabi membenarkan dari laporan orang di mana suruh untuk mengikat kemudian pasrah.
Selain dari itu adalah antari dalma bimain akyas. Ketika seseorang di mana mendatangi air, kemudian ia membawa air, maka ia orang yang cerdas. Dari kalimat tersebut banyak sekali contoh-contoh yang bisa kita buat. Semisal kita mendatangi jeding, kita ditanya, apa nanti apa adus? Setelah pulang, di mana ia tidak mandi, kan orang tolol. Mosok jenenge dhewek niku pamit ning jeding gek sak suwen-suwen, basan dhewek itu ngriku balik meneh urung adus. Kan sama. Ngomong lek panji dhewek iku mau arepe ning banyu. Lah teko-teko dhewek iku mau gak nggawa banyu. Lah tolol. Ke pasar mau belanja. Lah pulangnya ia itu enggak bawa apa-apa, katanya mau belanja. Saudara cari ilmu. Kan sama antara dalma. Berangkat dari rumah cari ilmu, sekolah. Lah kok teng ngriku wae asan boleh-boleh dudu ilmu sing digawa. Nek tolol. Nah, supaya cerdas, apa yang saudara di situ tuju, maka bawa apa yang saudara tuju tersebut ketika pulang ke rumah. Jadi mantaplah. Hazmi. Hazmi itu kan kemauan kuat. Dengan percaya. Lek paje sampeyan niku ajenge golek banyu, ya nang kali. Mantep kudune nang kali. Lah apa sampeyan golek banyu kok teng mriku teng alas? Apakah ada? Ada, tapi kan saudara masih bingung untuk mencari. Sampeyan pengen oleh duit ya, harus cari kerja. Nih, apa sampeyan teng mriku golek duit sementara di depan anguk-anguk? Apa gak enek wong sing wae enek, tapi kebagian kita itu mengharap sesuatu yang sulit. Contoh lain, ishtari nafsika lisuk. Belilah untuk dirimu dan untuk pasar. Maksudnya apa? Kalau memang kita membeli sesuatu dan kita akan cari di pasar, akan cepat. Lala apa sampeyan teng ngriku kok golek sesuatu? Wae ning pasar sampean golek teng mriku teng kali. Ya ora temu-temu. Kalau toh memang ada yang menunggu banjir dari hulu, cari barang-barang rosokan baru. Tapi kapan? Yuridu nabi dzalika ya'khudal mar'u haitah li nafsi. Jadi berpikir untuk lebih maju. Di situ memang perlu kita lakukan, tapi dengan syarat wa istasyara man yasuku bihim. Hendaknya kita itu bermusyawarah lebih dulu. Biasanya ngentekon-tekon pasar endi. Kalau banjir roh gak masalah. Tapi kalau memang belum, nah rata-rata seseorang yang iya itu belajar ini biasanya karena durung roh. Makanya dalam ta'lim itu disebutkan salah satu daripada syarat agar supaya nanti kamu berhasil, tanya orang yang sudah berhasil. Kalau sampeyan sing ning Surabaya kan tekon wong sing dheweke teng ngriku pernah rono. Aja tekon wong sing dheweke niku gak pernah. Saudara belum berhasil ilmu, kalau memang nanti tanya sesama malah bingung. Malah jajal-jajalan. Ayo ning kono, ayo ning kono. Jadi lama berhasilnya. Wa yastasyira man siku bihi liyushitu. Tujuannya agar supaya nanti menunjukkan. Menunjukkan ini berarti kan wong sing ngerti. Nek tekon padha gak ruwe malah bingung. Kecuali kalau mengulang-ulang. Mengulang-ulang itu namanya takror. Di situ tidak dipastikan kepada orang yang lebih tahu. Pada yang sama pun di situ harus. Paminanasi lan iku saking manungsa man ana wong idza tamakkana rikarane sempat sapa man minasiatil amri saking nguasane perkara aqadahu mongko ngikat utawa naleni sapa man ing amri.
biun syutati kelawan biun syutatin kelawan pira-pira tali kendor. Pira-pira tali kendor. Hatta idza falta sehingga ucul atau lepas apa amri. Menjadi sange tangane man. Nadima mongko getun sapa man ala zalika ing atase mengkono afalta. Nadamatal kusi kaya getune wong kang banget getune. Kaya getune wong kang banget getune. Kaya getune wong kang banget getune. Wa lan adoh banget jauh sekali antufidahu yen to maidai ing man apa nadabatu ketun. Sebagian daripada orang ada orang yang menyempatkan untuk mengikat suatu perkara, akan tetapi ikatan daripada perkara tersebut itu tidak kuat. Apa akibatnya? Hatta idza afalta min yadi, sehingga perkara tersebut lepas di tangan, maka ia akan jadi getun, menyesal, sangat-sangat menyesal. Diumpamakne mawon. Sampeyan ada-ada golek banyu. Nggawa timba. Sampeyan teng mriku gak peduli timba pecah. Lah krana tempate niku adoh, gek timbane pecah sing pecah ngisor pisan, teko omah nyembuh karek apa? Anda kan nanti ditanya ke remake, "Le, awakmu mau jarene golek banyu?" Nggih. Kan memang betul. Dan di banyune, pun kula beto. Dan di isine telas tengah dalan. Sama. Saudara cari ilmu berapa tahun? Maka apa yang saudara cari, ikat. Salah satu cara mengikat adalah hafal. Yang kedua adalah menulis. Kalau dalam taklim namanya taklek, menggantungkan, menulis. Sewaktu-waktu di mana kita itu tidak punya buku, kita masih punya otak, yang sehingga kita bisa meraba apa yang kita tahu. Kalau kita memang nanti lupa, nanti kita punya tulisan. Karena tidak mungkin saudara di mana tempat satu itu akan sama dengan tempat yang lain. Maksudnya gini, ketika sampean teng mriku kokon ngomong wong, masa sampean ape maca tok. Sewaktu-waktu sampean teng mriku lepas pidato. Enggak akan baca kan? Nah, dengan menghafal kita akan memudahkan manakala kita membaca dalam situasi ngoten niku. Nah, sewaktu-waktu belajar, lain lagi kita butuh buku. Maka salah satu daripada cara agar supaya mengikat ilmu itu dua. Apakah selain itu enggak ada? Banyak. Di antaranya adalah diskusi sama teman. Bisa nanti di situ bertanya, baik kepada teman maupun kepada orang yang lain. Kemudian yang keempat bisa jadi berdebat dan lain sebagainya. Jadi akeh ana sebagian wong sing dheweke itu kaya-kaya tenanan cari perkara. Tapi dheweke teng mriku wau gak tenanan oleh ngadahi perkara. Maka dadine ilang. Dadine ilang. Kecuali lek panjenengan awake dhewe tenanan, awake dhewe teng mriku pun ngadahi tenanan, delala kok teng mriku ilang. Mancing iwak. Tenanan kula ini umpan sing teng mriku paling enak munggo iwak. Diadahi teng mriku wadah sing paling teng mriku wau kuat. Delalah kersane Allah kok dicolong wong. Padahal teng mriku wau wis dikek kempes sing apik utawa mungkin dheweke teng mriku wau roh digondol kucing lan sak pinunggalane. Gak jadi soal. Allah akan tetap memberikan pahala, memberikan prestasi kepada orang yang bersungguh-sungguh, walaupun mungkin hasilnya di situ nihil. Sebagaimana orang jamaah, Allah tetap akan memberikan pahala karena sebab gimana ia itu berkumpul, walaupun mungkin tidak khusyuk.
Itu adalah dorongan kangge awake dhewe. Ketika awake dhewe golek apa-apa, tenanono lek awake dhewe ngadahi. Nyapa? Ben gak getun mburi. Karena perkara sing paling gak kena baleni nang iku umur. Kan gak nikah duwe duit gampang. Gak duwe HP gampang. Semakin sampean gak duwe, nanti semakin lama teknologi bukan nanti teng mriku wau. Zaman kula gak enek saiki enek. Awal metu teng mriku wau sepenting kena nggih ngomong, saniki wis teng mriku wau pakai 3G lan sak pinunggalan. 10 tahun yang akan datang lain lagi. Mungkin nggak pakai alat di mana di situ langsung orang bisa bicara secara langsung. Bisa jadi. Tapi lek panji ketinggalan ilmu nggak bisa. Sampean ketika teng mriku pun duwe anak 5 ibarate, sampean najeng sekolah meneh, mondok meneh, gak mungkin. Ben gak getun sampai disebut nih nada matal kus'i wis getun, getune wong sing sangat getun. Nyapa umur gak iso balik. Ala eling ketinggalan duit sampeyan iso nyeleh kanca. Aku mau lali. Umpama ning toko iso utang. Tak kadung sampeyan teng mriku wis dewasa, utang ilmu ning sapa? Karena umur gak balik. Hafalan ndak akan sama karena hafalan daripada orang yang dewasa enggak sehebat ketika masih kecil. Sampai di misalnya nyanyian niku bagaikan mengukir di atas air. Ala eling inaman setune wong kana kang ana sapa man iku kadzalika kaya mengkono tamak kana sempat bahwa mengko utaimam iku miman sanging wong ulimu kang di paringi ilmu sapa man diparingi ilmu sapa man kalilan kelawan sithik walasalan ora ana iku lahum kedue man apa makulun perkara kang diangen-angen. Ingat, orang yang ia itu mempunyai kesempatan akan tetapi kesempatan tersebut itu tidak dimanfaatkan atau dimanfaatkan akan tetapi tidak berpikir untuk mengikat apa yang ia punya tersebut itu, maka apa yang terjadi bahwa memang ulimu qalilan, ia akan mendapatkan ilmu sedikit dan tentunya sesuatu yang sedikit itu tidak bisa untuk dibuat angan-angan. Apa yang duit nggak ada. Duitnya piro? 100 rupiah punya. Cuman masalahnya uang 100 rupiah itu sekarang buat apa? Dang goreng gak enek sing 100-an. Kerupuk men 100-an gak enek. Micin ora enek. Uang 100 itu ada tapi gak ada guna. Ayo golekno wis 100-an apa? Permen ndak ada. Bisa-bisa teng mriku wau kerupuk dibagi. Sesuatu yang sedikit itu sulit. Mesisan. Lah padha mawon ngeten to. Duwe 100 rupiah. Iku kan gak enek gunane, padha karo gak duwe. Aja nanti lantas kita gembar-gembar. Ah, duwe duit duwe. Kena sangu wis tenang. Duwe piro? 100. Dari kancane teng mriku iya wis cukup wis 100. Lah sampeyan santi buka 100 rupiah. Sekarang banyak di mana di situ mengatakan uang 1 juta itu bukan 1 juta lagi. Kamu tuh duit iya piro 1000. Banyak sekarang mengatakan bahwasanya uang 1 juta itu sebagaimana uang 1000 rupiah. Orang nggak akan asing di mana mengatakan 1000, karena itu anggapannya 1 juta dan akan menyesal kalau memang ia itu punya 1000 rupiah. Asli bukan 1000, bukan 1 juta, kan bingung. Sampai berapa tahun cari ilmu, apakah nanti sebagaimana uang yang 100 rupiah punya uang, tetapi gak bisa untuk dimanfaatkan. Ya lek barang sing urip teng mriku iso manak, duwe pitik gak ada. Pinten 1. Gak apa-apa wis walaupun tak iku matas netes, ada harapan bisa dadi babon. Tak kadung duit 100 rupiah dilebokne bank gak oleh. Nyapa? Barang teng mriku wae minimal saldo kudu gak oleh sak ono 100.000 buka rekening.
Rp100 ren. Bingung. Jadi tiadalah orang tersebut bisa berangan kanan karena ilmunya sedikit. Lianal akla krana sedone akal iku yarba'u ngeluhurne apa akal bil mar'i klan suci wong suci. Kita itu terangkat itu karena akal. Enak wong gandeng tapi dheweke teng mriku edan. Melorot men. Enak wong wayu tapi dheweke teng mriku mengslek. Enggak akan mau. Kalau nanti cek nom-noman ngeten biasanya teng mriku gojlokan utawa ditawani kanca. Enak wong golek mantu. Terus dheweke iku mau sugih. Terus ning ngaten sugih apa? Sugih panu. Sugih borok. Karo ayu gak duwe, pilih ndi? Ya lho ayu gak duwe. Nek pikir-pikir maneh nggih padha mawon. Ayu gak duwe berarti dadi elek, tapi cek mending timbangane teng mriku wau. Kayak sing semisal pertama. Jadi kita enggak ada nilai. Sampeyan mondok pirang tahun kok teng mriku wau mboten enten ilmune sama sekali. Lah padha karo mondok. Cuma lek dibanding-banding cek mending. Ibarat wong sing dae niku mangan ngising terus ngoten. Niku cek mending iso dheweke teng mriku urip timbang blas gak mangan. Mungkin umure gak sampai saulan. Kan sampean mangan ngising cekne harapan ya. Cuma pertanyaannya apakah kita mau seperti itu? Akal itu bisa meluhurkan seseorang. Yarba itu artinya mundak, bati. Sampeyan dibathekne niku gak krana ayune, gak krana gantenge, gak krana sugihe. Bapak lek panjenengan teng mriku wau awake dhewe gak duwe akal, padha karo hewan. Hewan itu kan sampeyan telok, mungkin merak itu lebih indah dari manusia. Burung beo itu lebih pandai bicara daripada manusia. Karena manusia gak iso nerokne sembarang. Beo itu buarang ditarokne saged. Utake cuman sak monten. Ketika dengar langsung yaitu hafal. Akla yarba'u bil mar'i. Yang mengangkat kita itu akal. Cuma pertanyaannya begini. Kalau memang akal itu mengangkat kita, sedangkan akal itu tidak ada isi, ya sama saja. Enek wong sing dhek niku pinter, sekolah emoh, ngaji emoh, sembarang emoh. Ya tolol jadinya. Lah padha mawon emas iku larang. Ning lek panci emas iku mau ning jerone perut bumi, gak disentuh blas. Ya enggak ada harga. Emas niku lek cilarang lek panci teng mriku wau pun dijual di toko, dipakai orang baru. Tapi ketika teng mriku masih di perut bumi ndak ada nilai. Sapa gelem tuku? Awakmu tuku emas duwe. Iya. Aku duwe piro sekilo. Tapi ning isor tanahku ning isor lemah. Ya sapa gelem? Jangan katakan kita cerdas kalau memang tidak ada isi. Kalau di apa itu manusia itu kan podo karo hewan. Di awal-awal kan disebutnya ngoten. Kita punya kaki, pitik yang punya kaki. Wae dhewe teng mriku punya lesan, pitik yang duwe cucuk walaupun beda jeneng. Tapi pitik kan duwe akal. Manusia duwe ayarita yang tatako sapa mar'i mawaridal ihmali ing pira-pira nggon temekane nganggur atau kekosongan wal ittikali lan kumandel. Kepercayaan saudara, keyakinan saudara, tujuan saudara akan bisa saudara datangi walaupun mungkin jauh sekali.
kalau memang kita itu menggunakan akal, karena akal kendaraan untuk sampai ke tempat tujuan. Tapi lek panci teng mriku gak duwe sempun mboten enten daya untuk bisa ke sana. Rembulan jauh. Tapi karena akal orang bisa ke sana dengan pesawat Apollo. Menurut akal kayaknya nggak bisa karena manusia di situ nggak punya nggak punya sayap. Tapi buktinya ada yang ke sana. Karena akal main, nggak punya sayap nggak masalah, bikin di situ pesawat. Ayarita mawadihatal ihmalu aitikal. Seseorang itu bisa sampai ke tempat yang dituju gara-gara akal. Falakilu mongko utahe wong kang berakal iku man wong layaridu kang ora teka sapa man hatta ya'rifa singgo roh sapa man. Asodaro ing baline bahwa mengko utawi akil iku yufadilu bandingi sapa akil baina dararaini dalam antarane bahaya loro liar takiba supaya nglakoni sapa akil akhafahuma ing luweh entenge akil ing luweh entenge dararain. Fa inna fi syarri mongko setune iku ing dalem elek khiaron ana pilihan. Orang yang berakal itu tidak sampai kepada apa yang ia ketahui, yang ia tuju, yang ia cita-citakan sampai ia mengetahui kembalinya. Sampai lek apa ning Surabaya tekon-tekon tempate aja lali lek panci sampeyan muliye teng ngriku wau ya tekokno. Ben sampeyan teng ngriku wau budale teko muliye ya teko. Lek sampeyan niku wau budale teko ning muliye sampeyan niku mau gak roh jalur ya gak teko nggon omahe walaupun sampeyan karek mulih. Banyak orang sampai tujuan, tetapi ia itu tidak sampai kepada rumahnya sendiri, padahal kan karek mulia. Maksudnya perlu ngeten. Sampeyan mau cari ilmu, itu kan berangkat. Tapi ketika sampeyan niku pulang, prilakune sampeyan teng riku kok enggak sesuai dengan apa yang diharapkan wong tuae. Niku padha karo sampeyan teng riku teng Surabaya mulih gak roh nggen. Akhirnya wong tua tekan ngomong, anakku pirang-pirang tahun tapi kok kayak gini. Pergi, pulang di situ tidak pulang ke rumah. Neng di, kalau memang nanti teng riku neng wong tua ya sucalang sapi nunggalane, berarti kan saudara pulangnya di situ ke kandang hewan, bukan ke rumah. Fal akil man la yaitu hatta yarif sadar. Orang berakal itu tidak dikatakan sampai tujuan hingga ia itu mengerti kembalinya. Nek pancen golek ilmu, golek budal. Ning muliye kudu luwih apik ketimbang wingi. Ibaratnya wong tuwae teng mriku sing dheweke teng mriku elek dadine apik. Wong tuwae bangga. Oh, oleh-oleh anakku ngene. Berarti dhek iku mulih, iku mau enek sing digawa. Walaupun toh mungkin sampeyan teng mriku mulih nggawa pirang-pirangane truk kitab. Tapi teng mriku enggak ada perubahan sama wong tuwek lingkungan sak pinunggalane. Maka tidak dianggap saudara itu pulang kampung, tapi keblinger. Dan isik budale kok iku mau rupa kucing, saiki kok empe macan. Nah, lebih menakutkan. Semen cilik budale ijek iso teng mriku diarahne wong tuweke ABC. Lah ketika mulih sampean gedhi, kaya teng mriku lebih baik kok malah teng mriku wau wani njotos wong tuweke lan sak pinunggalane. Lah padha mawon budale kucing mulih dadi macan. Kita bertanya, kita seperti itu apa ndak? Bahwa yufadilu baina dararaini lek panji kaya ngoten niku mongko dheweke iku mau berarti sama dengan bahaya dua.
Ketika kita menghadapi dua bahaya, tetap kita harus cari yang terringan. Karena perkara elek ngeriku pilihan. Perkara elek niku pilihan. Tisuduk niku loro. Sakniki kon milih antara disuduk karo glati utawa lading karo ditusuk karo dom. Ya milih dom, walaupun padha-padha ditusuk. Elek kan pilihan ngoten. Perkara baik juga pilihan. Perkara jelek pilihan. Lah perkara sing dheweke teng mriku apik supaya awake dhewe teng mriku entuk sing luwih apik. Lek panjenengan teng mriku perkara sing elek dikokon milih supaya awake dhewe teng mriku gak terlalu gedhe oleh nanggung resiko. Disusuk jarum lara. Tapi kan cek mending timbang ditusuk lading. Dosa ngoten niku. Jadi ambil sing teng mriku wau teringan ketika urusan syar. Tapi lek panjenengan ketika apik golek sing luwih. Kon milih duit antara 1000 karo 1 juta. Ya pilih 1 juta. Tolol sampeyan lek panjenengan teng mriku milih 1000-ne 1 jutane gak. Ini wis aku milih sing 1000 wae ben ketok ambil sing wae iku mau ben ketok qanaah aku. Gak bisa. Itu urusan duniawi ambil banyak. Tapi giliran nanti di situ saudara suruh milih perkara jelek, maka ambil yang teringan. Ayo iso gak iso awakmu kudu milih, gak milih awakmu tak pateni. Antara awakmu iku mau milih ngombe endrim karo awakmu milih uyuhmu dhewe. Ya milih uyuh mawon. Bisyar hiaron. Saya ulang, urusan kejelekan golek sing teringan. Lek pancen teng mriku urusan apik golek sing terbaik. Walaisalan ora ana sapa laki wong kang berakal iku man wong ya'rifu kang roh sapa man al khaira ing bagus wa syarra lan elek. Tiadalah orang yang berakal itu orang yang mengerti tentang kebaikan dan kejelekan dan keduanya dilakukan sama. Sering saya katakan daging niku enak. Eri telek niku gak enak. Lek panjenengan awake dhewe roh dhewe-dhewe, teng mriku awake dhewe iso milih. Lah lek panjenengan teng mriku dijur dadi siji, awake dhewe bingung. Jadine gak enak. Wa inna ma huwa lan angin pestine utawi akil iku man wong yarifu kang ngerti sapa man khaira syararaini ing eleke ing baguse elek loro. Ing baguse elek loro. Ing baguse elek loro. Orang berakal tiadalah orang yang mengerti tentang kebaikan dan kejelekan. Akan tetapi orang yang berakal itu mengerti yang baik itu mana di antara dua yang jelek. Jadi bisa milih. Apik endi antara daging karo telek? Oh ya apian dagingnya apa? Dagingku ngene. Niku jenenge berakal. Beda lek panci dheweke niku ngomong iki daging, iki telek. Ya enggak tahu yang paling baik itu yang mana. Dan niku arek bayi yo ngerti. Karena biasanya seperti itu adalah kebiasaan. Mulane akeh wong sing dheweke niku biasane oleh nglakoni perkara apik disandarne karo wong tuwek. Nduk, awakmu lek masak ngono kuwi oleh ndi awakmu cara? Mae. Apa diajari? Aku muasi. Sampe lek kat mulai cilik lek adus kan ngoten niku. Mbah-mbah yang ngoten niku. Walaupun sampeyan niku nglakoni perkara ora enek sing ngajari iso dhewe. Namanya insting. Masa sampeyan teng mriku aja adus pakai kapur? Karena sampeyan sing diwasi wong tuweke gak kira ngono kuwi.
Jadi orang berakal itu bukan lantas yaitu adalah orang yang tahu baik dan tahu jelek. Tetapi orang yang berakal itu adalah orang yang tahu yang lebih baik itu yang mana di antara dua kejelekan. Sing luwih apik sing ndi? Bisa menimbang. Sehingga awake iki mbak teng riku iso luwih ya lek nyapa kok ngeten. Kita itu hidup tidak harus tidak pasti dihadapkan dengan kebaikan. Awake dhewe urip niku mboten kira ape ngadepi perkara sing apik tok, mboten kira. Ya lek sampeyan niku nang restoran tinggal mangan, teng mriku ana daging. Gak usah milih karek ngemplok enak. Apakah nanti kita selamanya makan itu di restoran? Kan enggak. Maka kita harus tahu. Nah, tahu tersebut itu namanya ilmu. Apabila nanti kita nggak tahu ya sudah bingung. Alah, gak usah sekolah, gak usah ngaji, gak apa-apa. Yang penting iku mau urip. Ya masih petek teng riku gak sekolah, gak ngaji urip kok. Salah satu manfaat daripada ilmu ngoten niku. Kita harus kita bisa mengetahui mana yang terbaik. Mana yang terbaik. Jadi saya ulang, orang berakal dia adalah orang yang mengerti tentang kebaikan dan kejelekan. Tetapi orang berakal adalah orang yang mengerti mana yang terbaik di antara dua yang jelek. Nah, sing elek mau ngerti apa maneh terbaik dari dua yang terbaik. Bagaimana uang tadi? Uang 1 juta ambil 1000. Niku kan perkara apik ya milih 1 juta. Wak babi ambil wak kucing. Ya milih wak kucing. Kalau ada keterpaksaan, maka dalam agama kan ada istilahnya namanya darurat dan lain sebagainya. Nah, darurat tersebut itu tetap hukumnya haram, akan tetapi kan tidak terkena tatrapan dosa. Fa inna ba'da syari mongko setune setengah elek iku ahwanu luweh enteng. Nimbadin saking setengah. Alasannya niku. Sebagian dari kejelekan itu lebih ringan daripada sebagian yang lain. Lumrahe wong sing dheweke niku golek apik, arek cilik iso. Tetapi iso bedakne endi sing luwih apik niku sing angel. Itu butuh penelitian itu. Meneliti agar supaya tahu itu baik tidaknya, niku kan pakai alat. Nah, alat akal kita kan ilmu niku. Habibie itu cerdas. Apakah lantas di mana anak-anaknya nggak ngajak nih, nggak di sekolah nih, boten. Tetap di mana di situ dituntut untuk belajar. Fa'ilaika mongko netepono sira ayuhan nasyi'u he pemuda yusaku ditekaaken atau digiring opal hadis ihtar wadiya sira antubadira yen to nandangi sira Etar wadiya sira antuba sira yen to nandangi sira melakukan amalan ing amal qoblal isti'dadi ing dalam saturne siap-siap lahu maring amal wala tatruk ala aja ninggal sira amalan ing amal min a'malika sange pira-pira amal sira itikalan krana kumandel percaya diri alama ing atase barang sataji kang bakal teka bihi klan ma apa al qadru
apa al-qadaru qadar atau ketentuan Tuhan. Falakilu mongko utahe wong kang berakal iku man wong aqala kang angen-angen sapa man wa tawakkal lan tawakal sapa man. Intinya wahai pemuda, hadis itu didatangkan karena punya tujuan. Karena orang itu berangkatnya kan dari Quran, kalau enggak Quran dari hadis. Kalau hanya sebatas pendapat itu bisa dikesampingkan. Tapi kalau memang dari Quran hadis kita enggak bisa, karena itu memang acuan orang hidup. Idar antuba syara amalan qabla al-istidzad. Takutlah antuba syara melakukan sesuatu sebelum persiapan. Ojo nglakoni apa ae sadurunge siap-siap. Enek wong sing ndak niku ngomong ngeten. Awakmu masak iku sampai pirang jam? Aku paling lek masak iku cepet paling sak jam. Coba enggak usah siap-siap. Kendile gak usah enek, segone gak usah enek, bumbu gak usah enek, kompor gak usah enek. Cukup 1 jam? Suwi men ta awakmu iku mau. Lah cek tuku kompor, cek tuku panci, cek tuku korek. Kapan masake? Kapan matengi? Kapan mangani? 1 jam ia masak, semuanya itu sudah disediakan. Tinggal ngeplek karena kompor wis enek. Keran teng mriku tinggal apa maneh teng mriku wau cek urung gali sumure. Mbah tenono pirang dina. Matek sik. Zaman dewasa besok. Kalau memang nanti di situ mau untuk terjun, semuanya kan sudah ada. Aku duwe iki. Semuanya di mana di situ lengkap. Tajwid punya, nahwu shara punya, fikih punya. Tinggal masak. Tergantung orang di situ minta apa. Minta fikih, ya kita masakkan fikih. Manakala nanti yaitu minta sejarah, ya kita masakkan sejarah. Semua apa yang kita pelajari di situ sudah disediakan. Edar, takut untuk melakukan sesuatu pekerjaan sebelum siap-siap. Wala tatrukin aman min a'malika itikalan amal yastajubil qadar. Jangan meninggalkan sesuatu dari amal kamu karena percaya diri bahwasanya qadar Allah itu akan datang. Tak belajar. Takdir Tuhan pasti tidak akan mungkin meleset. Lek panci aku dikersane pinter-pinter, lek panci aku dikersane goblok-goblok. Sampeyan menunggu takdir Tuhan seperti itu. Jangan percaya diri takdir Tuhan datang. Ya, hidup itu memang semuanya ditakdir Tuhan. Cuman kita harus tahu Allah itu kan mentakdirkan sesuatu. Di situ ada 2 jalan. Ada jalan usaha, namanya takdir mu'allaq. Ada jalan yang qat'i. Nah qat'i itu nggak bisa untuk ditiru. Nabi Muhammad jadi nabi. Sampeyan nggak usah belajar mengharap sampeyan teng mriku sebagaimana kayak nabi. Nggak mungkin. Nggak mungkin. Sidik-sidik takdir, nggak bisa. Takdir itu harus dijemput. Nah, bagaimana caranya menjemput? Ikhtiar, tawakal. Kemudian, kalau ikhtiar belum tawakal, itu namanya adalah yakin takdir, tidak salah. Cuma caranya yang keliru. Orang yakin kalau memang makan itu bisa mengenyangkan. Cuma carane dheweke nglebokne panganan teko silit. Bisa kenyang. Ayo sampean gak percaya njajal, lebokno panganan teko silit. Terus sogoken. Nanti kan lama-kelamaan krana ususe teng mriku dadi siji, padha mawon. Sampeyan nggih praktek pitik.
Nek panci petik teng mriku mati sampe leboni panganan teko silite sogoken terus. Kan suwi-suwi kan sampai terakhir metune teko cucuk. Krana teng mriku wau jalur usus mesti teng mriku wau niku. Cuma kan nek panci sampe nglebone teko silite sik, lantas teng mriku wau sampean mengharap di mana kenyang sebagaimana kita makan dari mulut. Ya mbuh rasane sampean kaya apa? Wong sampean ngetokne sirit napa niku tai sakmeten mawon kadang kewelen teng mriku bingung ngeden sampe metu iluwe. Apa meneh sampean teng mriku memaksa panganan dilebokne teko niku. Kalau enggak mungkin di mana di situ ada keterangan di mana puasa itu batal jika silite kemasukan sesuatu atau memasukkan sesuatu ke jalan dua. Kan enggak mungkin. Oh berarti memang jalan teng mriku wau bisa dimasukkan dari bawah sebagaimana kita memasukkan dari atas. Cuma kalau proses dari atas makan niku enak. Nek sampean teng niku proses teko silit munggah niku kangelan. Sampean ingin berhasil prosesnya dari kecil. Niku enak. Tapi lek sampean niku menginginkan besok aku belajar sudah dewasa, lha padha karo nglebokne panganan teko silit. Wala tatrukek amalan min amalika itikalan alama yasatajubi. Ojo sampai kendur nglakoni perkara krana sampean duwe keyakinan qadare Gusti Allah bakal teko. Tapi jemput qadar. Fal aqilu man aqala wa tawakkal. Orang yang berakal itu orang yang berangan-angan, berhandai-handai, kemudian ia memasrahkan diri. Jadi orang yang berakal seperti itu tidak lantas ia pasrah diri, sementara ia tidak mau ikhtiar. Apa jare pangeran? Apa jare pangeran? Iya, tapi kan proses. Semua itu kan pakai proses. Itu nasihat daripada masalah keyakinan dan pasrah diri atau tawakal. Ada yang tanyakan? Yang terpokok terakhir niku Ihtar antubas syura amalan qabla istidad wala tatruk amalan min a'malika itikaran ala masajibih qadar fal aqilu man aqala wa tawakkal. Iku inti ibarat wong sing dheweke teng mriku wau nggawe santen niku atau minyake. Perkara teng mriku menek klopone, pacak-pacak klopone, marut itu proses. Kayak sekolah maca ngeten niki kan dadine proses kula riyen sing teng mriku buruh oleh pangan, sing penting oleh pangan teng mriku wau sing belajar nang sapi nunggalan itu kan proses. Sekarang menikmati. Kalau tidak tanya, silakan buka halaman 172. Memang kalau walik ngoten niku ben gak tempuk karo kelas 1. Almar'atu. Kalau mir itu kaca. Kalau mar itu perempuan. Kalau mur itu namanya pahit. Jadi harokat beda akan menjadikan beda arti. Almar'atu taikiku nerangne wong wedok. Min amsalil arabi iku setengah saking pira-pira kalam contone wong Arab, perumpamaan kalam misil. Iku setengah saking sebagian. Min punya arti pak sebagian. Kulu zati sidarin utawi saben-saben
wadon kang duweni dodot cilik, wadon kang duwe dodot utawa baju cilik iku kholaton bibik. Kulo dati sidarin utawi saben-saben wong kang duweni dodot cilik iku kholaton bibik. Ai inna haqqa rajuli tegese setuhune hake wong lanang iku ai ya ghara yen to curiga curiga atau cemburu sapa rajul ala kulli imra'atin ing atase setiap wong wedok. Kama ya gharu kaya oleh cemburu sapa rajul ala quramihi ing atase pira-pira bojone rajul. Li anakula imra'atin karena setune setiap wong wedok iku uhtun dulur wedok li ummihi maring ibuke uhtun ibuke rajul bil jinsiyati ing dalem sebangsa. Patakunu mongko ana sapa imro'ah iku latan bibik lahu kedue rajul. Bab masalah perempuan. Kenapa di situ dibuat contoh, dibuat judul? Di sini kita akan mengupas tentang masalah iktibar, bukan menjelaskan perempuannya, tetapi kita belajar ambil iktibar daripada diri perempuan yang mana kita bisa nanti untuk mengacu daripada iktibar itu. Dalam kalam Arab itu ada istilah kullu dzati sidarin khalaqun. Setiap orang yang mempunyai baju kecil itu adalah bibik. Setiap orang yang mempunyai baju kecil itu adalah bibik. Itu kan perumpamaan. Kalau bahasa-bahasa di daerah kita kan banyak. Lah enek wong wedok kok dheweke iku mau lambene wabang, itu kan diistilahkan mangan pitik mentah. Maksudnya apakah ia itu makan ayam mentah? Kan enggak. Itu namanya kata-kata istilah. Mari mangan pitik entah yo. Tidak lantas ia itu makan pitik mentah. Itu adalah kalam istilah. Maksudnya kalau memang ia itu mempunyai bibir yang sangat merah, itu kan diumpamakan sebagaimana merahnya darah ayam. Yang dimaksud daripada setiap perempuan yang punya baju kecil itu adalah bibik, yaitu haknya seorang lelaki untuk cemburu kepada setiap perempuan sebagaimana ia cemburu atas istrinya. Orang laki itu kalau nggak punya sifat cemburu, ia tidak bisa masuk surga. Karena ia merelakan istrinya tersebut itu untuk diambil orang. Padahal setiap ia itu memiliki, ia sudah tidak bisa pada perempuan itu ketika sudah dimiliki, ia tidak bisa dimiliki orang. Kalau ia nggak cemburu, berarti ia merelakan istrinya itu diambil orang. Makanya agama mengatakan lek nek wong lanang gak duwe sifat cemburu karo wedok gak iso mlebu swarga. Nyapa? Krana ngrelakne istrine dizina wong. Li ana kula imra'atin ukhtun. Karena sesungguhnya setiap perempuan itu saudara bagi ibunya. Mulane nyapa wong lanang gak oleh sumpah dzihar. Sumpah dzihar itu kan sumpahnya perempuan untuk tidak menggauli istrinya. Lalek panci dheweke teng mriku atau ada istilah lagi begini. Suami tidak boleh untuk menggauli istri lewat belakang.
diumpamakan sebagaimana ia kumpul sama ibunya sendiri. Lah apa kok kumpul karo bojone misalnya karo mai? Sebabnya wong wedok teng mriku wau saudara, padha-padha wedoke karo emak. Dalam jenis. Maka itulah disebut kholah. Jenenge dulure emak niku kan lek gak budhe ya bibik. Lek pancen dheweke ini kumbake iyune emak berarti budhe. Lek pancen teng ngriku adike emak berarti ya bibik kholah. Kalau paman atau bibik sangka bapak jenenge kan kholun. Lek lanang ya amun. Dibedakan antara dulur teko bapak kalau dulur teko mak. Lek dulur teko mak kholun. Amun dulur teko bapak. Wedok ya amah. Lek lanang dulur teko mak jenenge kan kholun. Lek wedok kholatun. Jinsiati di dalam masalah jenis. Misalnya kan ngoten niku. Kita lahir dari mak. Ketika kita itu nyakiti dan lain sebagainya daripada istri, kan dimisalkan di mana di situ nyakiti mak. Padha karo sampean tukaran karo adik emak. Nyapa dilarang teko agama? Sebab iku mau padha karo sampean nukari mak. Karena adik emak utawa iyune emak itu adalah sedarah saka mak. Kanat ono. Pun mboten mawon. Assalamualaikum.